ingkang wasa tak milik pawet ing liyan iku pantes sira Guranana sartane kapro ana Vete
ong gati nengkang sinong wati sinong wati ketrahino mbak lumembak ombak ing samudra kayono bele lumo bele lumut hambre genggeng tansah denceng-dencengan perkara lara rak sikil ning sing penting lambene rak rapopo kita Pak RT gaul nalikane roweng wong ageng nang sasati sindene loro suarane elok-elok MC-ne yo bening bening apa rupane bruwet ngono bening maksudnya sing beningi swara oh swara lah nek ketok rane bruwet yo ora usah disuting lho aku lho mari ngisi-ngisini wong aja daya kok Pak RT kandhane akan mlaku rono angel kok sirap kang bolongan nara sadaya wosane lah iki nek ora MC aku apa ya enek wanine Dik. Lho atase sepatu sesisih mung wujude kaya ngene tukon 20 yuta. Sepatu niki tukon 20 yuta niki. Ning aku ya mung trimo sesisih tok, aku pomo kon tuku loro aku emoh aku. Lah kayak ndemben pas bareng kecelakaan ki sajake malah do mesane karo kowe do nyumbang 50 wong jago kok malah nyumbange karo simin kabeh. Wong teko langsung nyoh min mesane 50, nyoh min mesane 50 lah karep kula Pak. Sajake iki sikile simin ceklek niku kok malah ngrejekeni. Iki lagi siji lho Pak sirku kon loro sisan ngono kuwi lho. Ya memang pancen ngono Kak. Musibah itu jangan terus ternompo niki krono terus susah.
Iya. Kadang-kadang musibah membawa barokah. Lah oke sing nguruni. Mesane ora kowe kuwi delak-delak nyalon lurah ora dadi, tambah tabrakan malah kere. Ning rumah sakit niku lho Pak tolo gek mripate guwet ki kaya kinjeng kae iki lho. Sinden nasu kok terayo. Yayi. Yayi pah penyang kowe to. Pahmi. Awah. Nyelok pahmi kok fales. Injih dalem Kang Mas. Yayi iki nek wong jenenge Piyai Putri iki sing alus. Sotak-tak. Gua buki sisan kok. Dari ketoprak aku tekan mlaku ngono. Ora lah kowe iki sinden njaluk bayarane njaluk mundak njaluk lanang ora gelem mlaku. Sinden nduke apa MC kok ndoprok wae. Mlaku nek wani. Timbang mlaku aku nglasut wani aku. Najan nari sudar sono osdak mungkin nira wangi sikil nganti pekoh kaya ngene iki mung nglabuhi karo sangkan paran. Bayar 200 selawe sedina sewengi. Tabrak pit montor kerjane ya mung ngarep nglabuhi karo sangkan paran. Melu sangkan paran critane ngono. Gusti ra marengke ya. Lah iya, nganti piyayi-piyayi gal gedhe ngebel karo aku lho kok. Halo. Saking gal gede niki Mas Simin nggih. Nggih. Leres Mas Simin. Nggih. Mosok darek wis ning swarga ya. Alhamdulillah Mas Simin. Lha kok dikabarke karo piyai-piyai gal gede ngene lho kok wis tewas utekmu iki. Ngarani kancane terus tewas ngono ya. Ya nak Mbak Fahmi. Wah, kangen suarane tenan. Aku njaluk nomor HP ne ya. Oh injih mangke. Mas Simin gak kangen karo aku po. Alah sotah sapa? Genane nglabuhi karo sakan paran kaya ngene udut 35 kira. Nggih ngaten niku jenenge nggih manuk manyar susuwe dawa. Lah Demen ki karo aku ya sayang-sayang kaya ngapa? Bareng kepethuk bapakmu kok ya terus kaya ngono karo aku kok sia-sia wae ki kepiye to? Nya, lambemu nya. Deka, sakitnya di mana? Di sini. Yayi, coba. Injih. Pun Kakang kepengin karo suaramu ya Yayi. Injih Kang Mas. Kaya to Prawidayat biyen. Lamun to sliramu bisa gawe trenyung atinipun Kakang Yayi njaluk apa wae bakal tak turuti waton ora njaluk. Mudune lintang lawan rembulan kae Yayi. Omah masaran pinggir dalan sing Sunda telu kae mung kari kurang pondasine ya. Lho, lah pripun lak ya gandul. Mas Simin, lan jenengan niku nek misale dadi bojone kula mboten sah repot-repot nukokne omah, tak tukokne wae ning Bonolaya kono lho, Mas. Lho, kuwi kuburan ki, Dik. Mudaro.
ales begodonge bojoku sampe ya tak latih nyinden. Suarane persis kaya Fahmi iki ya. Napa nggih? Heeh. Oh ngaten. Nek rupane ra memper kae. Tansah nyanding kowe yo Napa nggih mung nyanding mawon marem? kandhane sangan parane ku kula nengan jan oleh nyemek elok nggih Pak nggih. Ning nek MC-ne aku MC balekne itene 220 dina sewengi enek sing 300 sak nyangan no. Sang Harsika Neko Ladang bibil to.
Hukka hukka catur prakara kacakutil pratitis aja kasang saya aja sesangaran ingat takkan bejang yeti kabeh mau amung drama antus
Sangya pelenggah para tamu nggih sampun kepareng kapiyarsa wonten ngersa sangya para lenggah sedayanipun lumantar karetan jangkep saking sangkan para ngantos palaran saha sawetawis kinanti sandung ladrang bribil. Ewa semanten para kadang karetan jangkep saking sarengkan paran mangke regeng gawe swasana mboten namung ngomongaken Mbak Fahmi, Mbak Eka adalah kula mbok bilih sangya pelenggah pertamu kepareng asung repen saking sawetawis cara komunikatif kemawon mumpung dalu menika kagiyaraken langsung lumantar radio Ganesha FM. Mas Batman kios renteng terminal Batu Jamus. Wetoke wis dilidir pirang-pirang kerat bir ya gue ngerti bir kuwi ngombe jenenge omben-omben tok nyuwun ngampil larasipun pelok 6 mudah ngantene wong ngantene ya belajar neng seni pancen kedahipun ya diuri-uri Mas krana menapa seni niku ngendikanipun para winasis seorang filosof budaya yang lahir di kota Hiroshima Jepang termasuk kanca saya namanya Zuko Kasamo telah mengatakan seni itu adalah suatu ilham yang lahir dalam perwujudan yang indah. Barang siapa tertanam akan jiwa seni akan bisa menghaluskan perasaan seseorang. Ini MC Baut kok iso ngomong niki. Kang mangkono esti neng panganggit amre bisa lestari widodo Sri penganten sakarone jinangkung brenyang agung sanes ora kang den esti arek tak luk arek tak mat-matke iki lambe iso muni ning sikil ya ceneng ngono rek sembodo kang sinadya jumbuh kang kinayo mangun brayuan kang sanyata sesinihan temanten kakung yang putri mugi lebdo ing karya mung sliramu kang dadi mani ing kalbu pindharna kang katon malela pamaleku ya tansah eling najan ado rasaku tansah sumandeng ayo Mbak Pami Hatiku kang tansah nandeng kasih
angrenggane dadi usadane aku kang nandang tresno lilanono jagat mring sliramu tansah gendeng rantang kadya mimintuna langga memanikmu menika katujaken dumateng Kadang Romas Narto juragane warneng bakule tempe ing wonten ing Gemolong Peleman Gemolong wilujeng dalu wilujeng midhangetaken ewa semanten memanikmu menika estunipun remenanipun Mas Winarno keng ringo palur mung sliramu kang dadi manik ing kalbu pindha retna kang katon malela pamelingku ya tansah eling nadyan adoh rasaku tansah sumandheng aku kang nandang tresna lilanono jagat mring sliramu tansah gendeng rantang pindha mimintuna mangsa madya laras linaras gatining kandha kudupku medhep kadya kedhepe kenya kang tinarik rama ron-ronan panjraing siti tidem kang pranawing triloka taman rumendah angalelo pinarbawing suryeng ratri kadya gitaning brahmana kang kapadansih dubi wis dumegi tengahing dalu dereng wonten sinambet ingkang cinarita kaya dalang tenane among kala-kala Bathara Candra kemidil saking Bantala Arsa merbawani jagat kok ngene nek wong Majadaya ra seneng karo aku ya elok gitu. Sinartan para kadang karawitan jangkep saking sangkan paran kadya wusnya ngancik mangsa kasanga. Karo dadi buka dil gene ngenteni apa?
wus ngalelo wantah sang Badranaya angrajot tajiman wenang ngukut ponco triya sayekti bata roh utama pamong ingkang para suci ngene iki MC damen-damen gak iso adulae doben ndara adulae doben ben giyak serampatke Mas Pri ndara Karang parisang diana
Angger jeneng wis teko nyongo ngeten iki jan rasane leh temanja. Umpama dilebokke Semarangan ya ketok enak, dilebokke neng Bongnya Banyumasan ya ketok enak. Esuk-esuk Mbak Ayu ya padha nutu. Niku koleksinipun Mbah Narto Sabdo biyen. Pare kang wus tuwa Semarangan. Memanismu anguji wat agawe ruci tenggale cara Solo sing tak gedhi anggere teko Sragen anggere nyongo teko Sragen ora wurung ya yen awan aku ra doyan mangan weruh sinden ora kabar kotokan sindene Kak Nyong ya ora katokan saiki. Ora katokan saiki. Mulane aku gethingku anggere numpak montore Ka melu nut mobile Ka kono krasa nguyah. Lah krasa nguyah sik men sik. Medun sik. Bareng medun tenan lho kok ngadik sar terbesi iki. Ora copot ra bareng ngerti-ngerti bahasa Inggrisnya metu mak. Jo ngono kuwi ta. Lek Simen, jenengan rak bengi iki Mbak Fahmi rak suarane apik biang to. Iya. Kuwi iki dek kapan kae aku ketemu suarane ora apik ya ngene. Welek. Mbak Fahmi. Mbak Fahmi iki ketemu ning Nganjuk kae ya melu Pak Anom kae. Suarane Piye, Dek? elek bianget tak tekoki. Lah mergo apa kae, Dek? Lah ya kowe iki ndemen tak tekoki. Lah suaramu dek kok elek men, Mbak. Oh, iki kakakku kesesaan ngene ngono. Sing kuwi aja diceritani ya, Dek. Ora apa-apa wong blokong ngene iki. Hubungane apa, Kak? Hubungane apa katok karo Lho nek suarane? kadek kesesaan kan otomatis pernapasan iki kurang landung. Dadi iki mbesuk suarane elek banget. Lah, ketemune ning Ngawi, ndek wingi dina wingi. Oh, lah nek Ning beda Ngawi karo iki aku ya. Suarane ya mending, wis rada longgar. Lah iki suaramu wis mending lho, Mbak, ngono. Lah bar kuwi terus, "Oh, Dik, nganu kadokku rada tak kendari sithik," ngono. Lah iki mau tak iki Dik suaramu itu solos ngono piye? Aku ora katokan ngono. Oh, lah nek beda karo aku. Lah Lah aku nganggo katok gemjong nek glambreh. Glambreh piye? Oi. Aku nyoba nganggo katok gemjong iki glambreh. Koret karet gorengan kopi teko Surabaya. Ngedep meja gak ana jajane. Pokoke MC anggere aku numeruke wis welok tenan pokoke. Mula amit-amit sinden saiki gak payu rabi ngesir MC-ne. Amit-amit jabang bayi. Piye mau ora jelas, Dek. Amit-amit jabang bayi. Ngono. Bayi yo. Iku mono rak wis jamane dulur tungdet. Keong mas kentil mas keong mas kentil mas keong mas til. Aku iso mlaku tak kabruk. Bedane jane ya didepi kaya ngono ora iso piye-piye aku kok. Jalane angel kok. Kayu waru gawe kentongan rupamu ayu kari krongkongan. Yo Mbak Fahmi lok tenan.
irama dangdut Mas Pri. Mas Surat niki mboten jagung ta Pak De? Lah sing duwe waduk botok nggih mboten jagung. Gending karo guyone wis entek. Kari woyo-woyo tegese kari seneng-seneng. Lah iya no, genah ya wis diwale sang wis jula-juli barang nek apa. Ora urung ya ingone ya wis kadung rampung ngene. Mila regeng gayeng ing swasana niki mangke sinarengan para kadang karawitan jangkep saking Sang Kanparan ning mboten ketar tunggal ditayubke riyen nggih nggih. Nah, di puspa warnake nganggo kempul dobel terus dietokke ning ngudang anak. Perlune apa besok ngantene ben dadi anak Anung Anandita wawi mendem jero mikul dhuwur karo asmaning wong tuwa. Anggere MC anggere aku kandhani kok. Baute ora jamak-jamak kok. Yo, Cok. Ngudang anake elek men randang-dang. Puspa warna ngudang anak.
aja ngesuk-ngesuk udute kuwi lho digecek sik. Sing udut digecek sik. Oh, saya tanggo sandal ora sanggeret-geret ngono kuwi lho. Sabar. Diombe sik. Diombe sik, diombe sik. Ya kok sik ngono lho, Pak.